lanjut. Ojo lali Mong bergoyang Mas Mio, Mbak Engga. Mak Canggih Yulimbo. Dalem Mas Mio. Wekdal dalu punika ya. Ketua Umum Pepadi Madiun pripun Bapak Anang Dewanugi Rawuh. Napa nggih Mas? Nggih sugeng pinarak lenggah. Alhamdulillah. Derek ajar Bapak. Iji. Derek nempel kamardikanipun. Agaten. Mas Mio. Dawuh. Iki lebih afdolnya jika Bapak Kepala Desa Pak Sujarwo Sarjana Hukum nggih katuran minggah wonten ing pepanggungan. Kaderekke koordinator lapangan ya pripun Mas RT, Mas Mantri. Siap Mas piyantunipun bagus iya. Ning urung rabi. Wedeh. Mas Mantri. Iya. Niku sing koordinasi kali manajemen Astabrata sing buat repot malah Mas Mantri. Mas Mantri menika ya. Jare mau Mas Mantri ora iso nyuntik tetep mantri. Ya engko nek wis duwe bojo malah iso nyuntik. Lah nggih. Monggo kadereke tindakipun kidemang kalih Mas Mantri. Kasuwun kanthi sanget jumeneng cekarsake papan palenggahan tumuju wonten ing sasana budaya. Monggo Bapak Kepala Desa Kalimantan. Ngaturaken sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini. Monggo Bapak Ketua Umum mbok bilih kersa minggah ing pepanggungan. Monggo Pak Anang. Monggo Bapak.
Monggo monggo. Pindah mriku. Mas Mantri. Wah, Niki nyuwun pangapunten. inggih. Kagem Bapak Ibu sedaya kemawon. Lho. Mas Dalang. Nggih, kados pundi Bapak? Niki profesine piyambak-piyambak. Oh, ngaten nggih. Napa melih niki rawuh Nggih. Ketua Pepadi Kabupaten Madiun. Alhamdulillah matur nuwun sampun dipun berkahi. Nggih. Beliau menika ngalah-ngalahi Pak Dalang nek napa melih nek nyekar. Oh, ngaten nggih. Gending napa kemawon sampun cekap. Alhamdulillah. Lajeng wakil kula Nggih. nika wonten Mas Mantri senajan mboten tau nyuntik. Heeh. Panjen dereng wancine nyuntik Nggih. kados panjenengan. Nggih. Niki kula namung nyuwun gending mawon. Oh, ngaten, Sing nggih. setunggal niki sewenengane kula niku Taman Juruk. Oh, iya. Sing nomor kalih ini Podang Kuning. Oke, siap. Salajengipun kula pasrahaken dumateng menika Nggih. Kang Mas Ketua Pepadi kalian Mas Mantri mangke. Nggih, Kula ngaten. bagian nyawer mawon. Wah, cocok luar biasa ngeten niki lho. Mangkane rong periode dadi niku di antara panjenenganipun niku ora cetil. Nggih. Wah, jan luar biasa. Nyuwun sewu dhuwit ki ora diitung nek Mbah Lurah. Lah niku lho. Wah, kok repot mawon to, Mbah? Nggih. Lah, wong sedaya pun diborong lumantar Pak Panitia. Boten Kok saking ngeti repot, meo, Mbak Lurah. Nggih, Boten lah. saking ngeti meo. Nggih. Meo pun meo menentu persenan 2% wau. Ah, nggih. Nggih. Oh, Mas Arya, Mas Wah, Arya. disawer dhewe Pak Kendang. Wah, jan Pak Kendang luar Lagi biasa. iki lho disawer Pak Kendang. Loh. Nggih luar biasa loh. Nggih. Bucange. Wah, Niki jan. biasanya dalang-dalang niku mesti ngasto kalih. Injih. Nggih. Dia samping wayangan mestine kendang jaipong. Nggih. Niki- Malah nek kula betake penjaipong sendiri malah nesu kok, Pak. Nyepelekne. Oh, Nggih. ngaten. Nggih. Malah seneng ngaten iki. Kayak biasanya sing ngampleng niku gedhi iki ya cilik. Nggih, cilik cabai rawit. Cilik ngengkel kuwi yo. Masa. Ngengkel penuti keng. Bapak Anang nggih. Pak Anang, Ketua Pepadi. Nyuwun podangane Taman Juruk. Podangane dipun bawani napa kados pundi niki mengke? Niku mengke gaya-gayane Kang Mantri niku lho. Oh, ngaten. Mantri niku wis niku pun klop nek kalih Mbak Lurah. Oh, siap. Tek pundi-pundi mawon Mbak Lurahne sing nyuwun niku sing ngending. Dan niki nuwun sewu kula Nggih. nggih wonten Pak Haji Sayuti. Oh, nggih. Nah, tetep tak anu wong dulur lanang. Oh, nggih. Malah niki amberkahi panjenengan dereng genep 35 dina wangsul saking tanah suci. Alhamdulillah. Mabrur. Niki nek anu saiki aku nek nyeluk malih kaji. Wah, Haji. Ah teko Ji. Widih, lho. Aduh Haji. Bubar diceluk Pak Kaji kok terus dijangkar piye to, Bos? Lah ta ya adikku lho. Oh, ya ngadeg, Dik. Oh, kowe melu-melu to. Lah omonge adine Kok kok iso nyetrum aku ki gampang nular. nyuwun barokahipun Pak nyekar. Haji Sayuti. Oh, Nggih. ngaten. Nek kula pun biasa ngeten. Wong kula niki biasane nderekne Mas Mio. Alah, Kula kepengin mirengaken swanten panjenengan Bapak. Nah, jenengan riyen Tapi mengke kula Pak. niki mboten Sayuti. dalang lho. Oh, mboten napa-napa. Kula niki ketua mergo dangkesane kados ngeten-ngeten iki lho. Samar nek kon nyiprati job, rame. Oh, nggih. Jobe rame dalang tung lor Pak Anang kidul, Pak Anang dalang. Tendanganku asik dianter iki. Aku ya sik duwe tendangan T. Lho, Nggih, Bapak. lah wong dijob sone lho. Heeh. Yuh, ndase mumet lho. Mumet aku. Ora mumet piye wong anggaran nggih tuku solar ae kurang. Kowe iki yo perhitungan. Mboten, Bos. Niku wau dadi kula mirengne jenengane ngengkelan perkara
Mboten wow. mboten los. Dek winginane kan nembe suran. Amin, amin. Pak Anang, nggih alhamdulillah. Pok teng rika nggih dugi dalu kula. Wes. Nyanyi ayo bos nyanyi wis Ayo rasa. bos. Nggih. Jadi. Nggih, niki di samping napa niku bersih desa. Iki kan tesih 17 Agustus mau nembe mangke diperingati to. Nggih. Nah, kula tak bawa aja pengen ngono. Nggih kula ngiyani jenengan. Kowe tak brok mumu nyolot dawa kowe kok. Tenah menika pendekar. Pendekar. Nggih. Aja macam-macam brok tendas. Lah lah. Wong brok ora inget-inget apa ya kenek apa ya. Monggo, Bapak Ketua. Niki nun sewu. Nggih, kados pundi? Niki jane KTP-ne nggene kula. Oh, ngaten. Ning ora tau mulih. Oh, lah iya. Ayo ora usah tekon dinti. Ayo nyanyi bos. Aku Nggih. ngerti kok nggih. Iki live streaming. Mangke terus dipun lajengaken Iya. 45. Oh, cocok nggih. Nggih. Kaki. Kula tak bawa sang proklamator. Luar biasa nggih. Biasa di luar kok. Oh nggih nggih. Di luar aman. Nggih, Di luar. Bapak Ketua Pepadi kula aturi nyekar. Monggo. Semoga, semoga. Nggih. Dagelan Iki mongkon. sak pinten? Anu, Yaning Tama. Oh, dana dulu welak. Memulai suar kipung karno Memulai suargi Bung Karno. Iya. Saya narasinya Oh, iya, memperkuat artikulasi jenengan. Iya. Menika Pak Dewan. Iya. Nyun sewu. Pak Sayuti nggih. Berarti isik-isik dhuwuran. Jenengan Dewan to? Wakil. Kula pucuk pemerintahan, Mbak. RT. Enggak. RT. Ya, paling dekat dengan rakyat to. Lanjeng. Sang pahlawan proklamasi Sang pahlawan proklamasi. Ya ta. Iya bener. labu itu prapna kara Labu tumrap negor neng ndi Mas RT iki kok nisih to Mas? Oh nggih. Iya. Lanjut. depani bubar TV Ramadan indah poso. Udu. pantes tinulat sami asmarira ngambar kondang sak jagat raya lestaringan tisa tetap
watak tutuk angka yomar dika Tepuk tangan buat Pak Anang Dewa. Biasa. Bapak Ketua Pepadi Madiun. Nah iki. Mereka dipundawakan lancaran 45. nggih sing napa niku perjuangan nggih Kang. Siap, dilanjutkan lagu-lagu perjuangan. Ya, tolong monggo. Komplit sak lagu-lagu perjuangan nih. Ya. Maka lancaran 45 terus. Rambate ratahayu rambate ratahayu Lagu-lagu perjuangan. Deksa gede dhuwur. Aku nek ngadep panjenenganipun iso ndangak. Sumbut ya Mas. Sumbut piye wonge guagah gede dhuwur ning ireng. Ya malah ketok anu, malah ketok apa kuwi gales wibawa kok.
Niku mertandani panjenenganipun sengkut anggenipun nyambut damel. Betul. Nggih. Nah, malam ini dalam rangkaian bersih desa utawa Bersih desa, sedekah bumi sedekah sisan bumi. gawe Nggih. Agustusan. Agustusan. Ya. Wajan. Berarti dua acara didadekne siji. Aku ngerti sebabnya apa. Kok sebabnya apa kok dua acara didadekne siji Mas Mio? Ben irit. Ora dhewe-dhewe ngono ya. Ora ne ya ora kok irit piye wong kaya ngene iki probeyone ya ora sithik. Ora kok ya sithik. wajan. Luar biasa, tepuk tangan buat masyarakat Dimong. Tetap melestarikan dan menjaga kesenian tradisi agar identitas bangsa kita tidak luntur. Nitik kalau wau sonten untuk menjaga regenerasi Tole ugi dipun paringi kesempatan kagem mancal keprak teng riki. Anakmu kuwi Mas Mio. Anakku bagus toh. Beh. Pake sawangen baguse kaya ngene kok. Piye anake bagus, kulite resik, ya ampun, bapake kaya blekok moncrot. Lah penting lak urip. Heeh, uripa nak rata wadus. Lah penting lak raup. Raupa nek ora nganggo sabun. Penting lak kosokan. Kosokan nggo suket. Suket ki po sapi. Luar biasa Mas, warga masyarakat. Aku lagi sepisan rene piyuh antusiase Wah, para Jan. ibu-ibu. Jan. Pripun ibu-ibu pripun? Piyuh sing tresno karo aku ki ora malah mbak-mbak, ora malah perawan-perawan Dimong, malah Sing simbok-simbok. tresno. Piyuh simbok-simbok paya ambune remason piyuh. Bodho ngejak foto. Padha ngejak foto, ya ampun ibu-ibu ijan puber kedua aku. Puber kedua lire piye? Lah rodalang kaya memeti ngono. Ora kok memeti menika tresno kalih panjenengan. Alhamdulillah. Jenengan dipun tampi wonten ing tlatah bumi mriki, bumi Dimong. Mugi-mugi tahun ngajeng Mas Akbar melih nggih. Kalau Mbah Lurah, Ya. wah, Sip. oke, langsung di DP bengi iki. Lah, ora usah santai mawon kok. Nggih. Kula pokoke nekane Mas Akbar iku wis santai mawon. Kula niku digodhog nemi pun budal kok. Digodhog Tenan. nemi pun budal. Berarti seneng sedekah, sedekah. dono rasa. Nggih, ibarate ngaten lho Mas. Para warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Desa Dimong nggih, Nggih. punika ngadani bersih desa ngaten niku niate sedekahan. Eh. Dono rasa ketitik ya ta sing kepareng rawuh ramung warga masyarakat Dimong di luar Dimong nggih wonten sing mirsani uga ana ing live streaming ngene iki dono rasa nyenengke priyayi akeh dawuhe agama ngandharne Mas Mio. Pripun? Sapa sing seneng nyenengne wong akeh kuwi besok cadangane swarga. Sapa wae sing nyenengke wong akeh seneng dono rasa ora nyawang gedhe cilik tuwa enom lanang wedok kuwi besok ganjaran mesti swarga Mas Mio. Mesti swarga. Mesti swarga. Lah yen ora gelem, Nek ora gelem sedekah. nggih. Ayo neraka cadangane. Oh. Berarti Berarti nek rumus rumuse sing gelem sedekah nadyan to nyenengne wong akeh. nyenengne wong akeh Kuwi mesti swarga. Ganjarane swarga. Yen ora gelem ora gelem kuwi neraka sing dadi cadangane Mas. jenengan dhewe lho sing muni ya. Iya. Nggih, jenengan daleme nganjuk Pak Dalang. Nganjuk Kotangin Jalan Mastrip Ganung Kidul. Dugi wonten ing tlatah Dimong mriki Madiun. Nggih, menika mayang nyenengne wong akeh. Nyenengne wong akeh. Napa purun mengke jenengan boten bayaran? Sedekah lho, sedekah. Kuncine ke sapa sing jeneng gelem sedekah swarga, sing ora gelem neraka. Terus aku mbok kon sedekah bengi iki nganjuk Madiun, Mastrip Dimong. Ora nampa bayaran apa gelem? Yo ora iso. Oh neraka. Ora sedekah neraka. Yo aku kan menghibur, menyenengne wong akeh. Lah nggih, kan sedekah. Sedekah. Gelem ora bayaran kan kudu ikhlas. Yo ora iso nek tanpa dhuwit. Lah iya, berarti neraka. Ora ikhlas kok. Piye to kok iso ngene iki? Piye maksudmu piye? Berarti sapa sing gelem sedekah ngendikane jenengan kan swarga. Heeh. Sing
Ikhlas sing ora ikhlas ora apa-apa ora gelem sedekah neraka. Neraka. Jenengan teng mriki ndalang. Dalang. Gelem ora bayaran. Yo ora. Berarti neraka. Saiki tak walik. Piye? Lah sampean ndagel ning kene. Nggih. Borongan karo sound system. Nggih. Nek ora dibayar mulih piye? Bengi iki. Heeh. Mboten napa-napa. Lho kene. Mulih tanpa bayaran, mulih Alah. tanpa nyekel duit. Alah melarat ben penting sombong. Lho. Berarti lati pakartimu nyawiji sedekah. Kowe ikhlas ora bayaran mulih? Ora apa-apa bengi iki. Dagel Raben. sound system mbok gawa tekan kene iki ora Nggih. bayaran mulih ora apa-apa. Ora apa-apa. Kok kendelmen kowe? Kendel piye wong bareng wis ditransfer lunas. Walah, telek mental kiri ngono kok. Ha wis ditransfer kok. Ngelunase iki dhisikno rumangsaku kok. Sampeyan ra tekon rono. Ngendikane jenengan sapa sing sedekah mesti swarga. Nah, terus Nyenengne wong akeh kuwi mesti kasuwargan Mas Mio. urung karuan. Kok urung karuan? Nek jenengan teng mriki mara ngulon ning jiwan niku nek jenenge Gode. Gode iki daerah apa Mas? Lah kowe ora ngerti. Apa tempat wisata? Tempat wisata kuwi. Aku wong Nganjuk ora ngerti daerah kene Mas. Kuwi nggon pemandangan kuwi klebu sedekah apa ora? Lho. Kuwi piye? Kuwi ning kono ki nggon apa ngono lho. Tak omongi. Heeh. Aja banter-banter. Malah mbok genahke. Wong edan ora rasaku. Lah kuwi lak ya sedekah. Sedekah piye? Maksude ki ora ngono. Iki tanpa kuwi nganggo pamrih kok Mas Meyong rumangsaku kok ngene balik ke benang merah. Pripun? Balik ke benang merah Ngejake keleng-kelan. agama budaya wong kene kecekel kabeh. Nggih. Agamane koyo sing tak omongne mau ngarep, agamane ora ditinggal, budayane ya kecekel. Leres. Heeh ta? Nggih. Kowe arep paring ular-ular apa kanggo warga masyarakat kene tentang kawruhmu, ya to pamerno senajan sampeyan panjenengan ki wis bola bali sowan ana ing kene. Yen ular-ular yen ditutur tinutur niku kula kinten kula kirang pas awit nggih umurku kan isih 17 tahun. Lah. Wong wis pecotot ngono kok 17 tahun. Dados ya padha disinau bareng didongake bareng-bareng. Ingkang sami rawuh mugi-mugi pinaringan sehat. Amin. Kathah rejekine. Amin. Barokah donya akhirate. Amin. Slamet donya akhirate. Allahumma dipun barokahi kanthi sholawatan sareng-sareng Pak Bu nggih. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah sedaya tawassalna bi bismillah mujahidillah bi alil badri ya Allah wa kulli mujahidillah bi alil badri ya Allah sallu ala nabi Muhammad. Sallu alaihi. Alhamdulillah awake dhewe nggih budaya nggih ngibadah bentuk majelis. Nggih, luar biasa. Nggih. Sing pareng lenggah tesih kathah. Kathah lha terus tiyang niku kudu gelem ngaji. Ngaji ya, Mas. Ngaji apa wae iki tujuane sinau ben slamet donya lan akhirate. Ora sah jeru-jeru saking alif baktak niku mawon enten werdine. Lho. Iqra kuwi to, Mas? Lho nggih to. Lagi wong belajar ngaji ngene ki mesti nganggo Iqra, nganggo Iqra. alif ba ta. Ampun sah teko nggone Al-Qur'an Iqra niku mawon enten werdine, Mas. Layak aku ngene iki malih percaya nek anakmu dadi dalang. Mergo sampeyan tirakate banter. Lho, Alif ba ta ya ana artine ana tegese. alif Alif iki artine apa, Mas? aniku ku Allah. Menika Allah. Lip niku tangga. Lho, lip nika? Lah lip jenengan teng mall mboten? Heeh. Enek lip to? Heeh, munggah medun. Nggih niku tangga. Heeh, terus? Dadi
niku kagem munggah mudun. Munggah medun, maknane munggah medun. Ngarsaning Gusti Allah taala kudu diimbangi kanthi hablum minannas wa hablum minallah. Edan. Kita harus fatonah kok, Mas. Weh. Nggih. Bar alif ana bak, Mas. Bak artine apa? Bak niku wadah. Dadi ngoleh ngilmu apa wae kudu diwadahi. Nggih. Bak niku wadah. Nggih. Terus tak akan mungkin dilaksanakan ibadah sholat 5 waktu kalau kita tidak niat. Oh, dadi kabeh kuwi kudu nganggo niat, kudu nganggo tekad. Nggih. Alif ba ta sa. Sak aja mikir sae dhewe yen oleh rezeki kudu mikir yen to 2,5% itu bukan hak kita. Sedekah. Sedekah. Alif ba ta sa jim Mas Mio. Salat iku marai awake dhewe sehat, nggih. Neng ora marai awake dhewe jimpe. Oh, jim ki jimpe. Jimpe. Oh, nggih. alif ba ta sa jim hak. Hak ya artinya apa? Tetep yang hak adalah hak, yang batil adalah batil. Oh, terus disambung kok teko ae iki lho. Kono ki karek ngoyake kene iki mikir. Maksudnya kaya alif mengopo, bak mengopo. Lah iya. Allah lip tangga hablum minanas. Kok iki artine apa? Kok teko ae iki lho. Wis, kono karek ngoyak kene mikir. Ora ngerti nek karma omong wae keserimpet. Keserimpet apa? Ah untuku monyong. Matur nuwun. Luar biasa iki awake dhewe sowan ora ijen ning karo kadang-kadang Widowati, Swarawati utawa Pesinden. Sinden. Iya ta? Dek wingenane sasine niku sura. Wayahe ngungkal gaman. Lah niki biasane nggo ngungkal gaman. Lho, kok iso ngungkal gamane lho? Sinden niku jenenge napa? Waranggono. Warang niku napa? Warang menika keris pusaka. Nggih, nggono lak panggonan. Nggono panggonan, nggone wis ana. Nggih, lah niki lak dinggo ngungkal gaman niku wae. Sing ngungkal keris wong wedok. Iya ta. 1 2 3 4 5 beyuh. Jiro lupat mo 6 7 8. Beyuh. Kok iso 8 kok Mas, aku ora nggo sinden nganti 8 lho. Pinggir dhewe kaya subwoofer. Apa ya enak subwoofer. Ya ditanjakne ya Mas. Nggih. Karo mlaku. Nggih. Aku pengen ya kuwi ngaturi Mbak Enggar luwih dhisik. Mbak Anisti Ayu Enggarsari supaya menyapa warga masyarakat ana laladan desa ndi? Dimong. Oke, sepotono, Cok. Yo. Good night, Nduk. Sugeng dalu, Nduk Enggar. Enggar kala mangsa. Enggar kala mangsa. Kala-kala ya dimangsa, kala-kala ya ora. Lha ya piye to? Nek arep dimangsa terus ora nyonyot. Oh, capek ya Om ya. Nduk, kok ngintik kalau iki lho. Saderengipun tetembangan lelagon kaaturaken kunjung ngarsaning para pinilenggah. Ya, badhe ngaturke apa no? Uluk salam. Uluk salam Inci. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun ngantos napa dereng? Dereng Bayu niki nek sing nonton ngantos pok menika to Om. Oh, luar biasa antusias ingkang mirsani pagelaran wayang kulit wekdal dalu punika mboten kados tahun-tahun yang lalu. Tenan to? Jalan ora kenek dipiyak motor ki keleh parkir aduh parane. Oh, sing wingi sampean nggih tumut ndagel. Sing iya. Tahun wingi melu. Kuwi dalange sinten mawon nek wayangan bersih desa Dimong iki melu terus Mbak Enggar niku. Oh, nggih to? Tenah kene iki cok bakale kene kok Mas. Sajene. Anak jane Mbah Lurah kok. Om, enten doke lho jenengan. Enek loro nurung netes.
Wong wedok ayu kok tekon ndok. Lah coba kali Ucok bakal ono ndok bener. Gitu. Aja nyepelekke mesti roh Mbak Enggar ngono iki mergo apa? Itu guru bahasa Jawa. Oh. Dadi roh sajen ucok bakal. Oh, luar Ucok bakal biasa. kok sampean jare ucok bakal dimong. Mesti ono ndoke to. Ono ndoke, ana gedange. Ono gedange, ono Oh, iya. ndoke. Lah ya. Iso guyu lho. Iya, gedange dionceki. Terus Apa ora dipangan-pangan. Bocah edan. Wah, Mbak Enggar, Dalam. mengucapkan doa apa kepada warga masyarakat Dimong yang malam ini sudah berhasil menyelenggarakan acara bersih desa atau sedekah bumi. Oh, injen niki mau sedekah bumi nggih. Iya. Berarti ngresiki nggih, Om. Nggih, ngresiki. Mugi-mugi desa napa dusun niki mau? Desa. Oh, desa Dimong tansah pinaringan sehat sedaya warganipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Didhahke saking syukur sakit nggih, Om. Amin ya rabbal alamin. Wah jan mugi-mugi bakdo bersih desa ing mangke Ya. masyarakatipun ayom-ayem tentrem kuat slamet sak kabehane. Amin. Nitean nadhafatu minal iman, kebersihan itu sebagian daripada Dari iman. iman. Diresiki laire lan diresiki Batine. batin pun. heeh. Wah jan Alhamdulillah. Jenengan girane celak mriki to? cedak kene Pundi? mampira nduk. Emah nek bojone jenengan no. Lah, lho. Wah teko namu. Lah piye? Lah Ki kae rencana kan bojoku melu rene nduk. Nggih, lajeng Awake aturnya anget. gerah. Heeh. Dadi ya kene nyuntikne nggone Bu Sinder kono. Ya. Iso businder. Iya. Ning omah berarti tilem bae ya, Om ya. Kan Takon sakit. tur. Wah Berarti- jan anakku sing dalang ki kae Hah? pintere ngaji pol nek nang omah ki. Siapa? Ibuke lara ki kalau diyasinke. Bocah edan. Ora yo le yo. Ranti to cek nonton to le. Saking Kasih sregepe. Aku tak kei wayang, aku tak kei wayang. Wah, jan halo. Wayang anu mi lho. Kuwi kok lak terus nguwenteni teko bar ki kok. Tujuane ya ben kuwi. Ngenteni tibar. Ya, tetembangan lelagon Sing nggih, gamelan Pak Cangit. dhisik Mbak Enggar. Oke. Heeh. Mardika, wonten Nggih. pamundutan apa mboten? Mardika mawon sing penting gamelan Oh, riyen. nggak. Menawi Cek. Mardika mbok bilih kersa deripun Ki Demang. Mangke riyen bibar ngaten. niki. bibar Oke. niki. Ya, yo Gendho Ayu Enggar Heeh. ngaturaken Cek. tetembangan. Monggo, napa Mbak? Ninggal katresan nggih, Mas. Oke, ninggal katresnan. Heeh. Pamundutan ternyata niku Oh, mau. ninggal katresnan. Cek. Nggih, Oh, pamundutan saking Mas Heru. Sak- Saking anu, napa niku TW, napa TKW. TKW. Oh, teman-teman TW Talang TKW. Mangu. Bingung arep muni TBA. Niki saged dipirsani saking Hong Kong, Taiwan dan lain-lain. live Fene Mas streaming. Akbar luar biasa. Alhamdulillah. Yuk katur. Yuk, ninggal katresnan Mbak Enggar Celorot. Monggo. Yuk. Penyanyi meneng musik meneng Al-Fatihah. Hey. Oke. Meneng bareng. Atur jumateng Bapak Lurah. Bapak Sujarwo. Sip. Nangis sajalan ning hatiku. Sawise sirahmu indah. Apa